Kudo Pranesa. Os, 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 os. Hey. Ya, lolo. Lolo. Para sutresno sowan pun pambagya jadilan kreasi kutha pranesa kamping tengah kutha pranesa seni budaya asli kamping tengah kutha pranesa maju para sutresna sowan pun pambagya jadilan kreasi kutha pranesa kamping tengah kutha pranesa seni budaya asli kamping tengah kutha pranesa maju Sampun siap siaga Prakadang Maruno iji mriko Kyai Cepeting Jalarasa APWD Bapak ingkang kaping kalih sugeng mirsani sugeng milenggahan ingkang sekeca yo
pisanan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sulistya wicaksana lan lega ing karya yayo kebranan salah bawane nyoto lantip wasisi wicara wiraga sarta wirama nyoto tiga priya kang sulistya jroning batin tuwa rasa tresna sansaya ngrembaka rina kelawan wengi tresnamu tak anti-anti wong ayu tak impi-impi saka soroting netramu yen resila sajroning batinku raluput panggrahitanku ana tresna sajroning atimu Jatilan kutha pranesa ngicil saking gamping tepang Jatilan kutha pranesa ngicil saking gamping tepang milang-miling goleki sing saka kambing yo ana milang-miling goleki sing saka kambing yo ana milang-miling goleki sing saka kambing oh iya oh iya oh iya ya oh iya ya oh iya ya oh iya
Senajan aku bocah gunung toh banget tunungku Geber, Bok. ora usah kadeng aku bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu ra orane yen bakal kelakon perpisahan karo aku Moga-moga aja nganti gawe gelo ngoti nongo tinebeno mring rometo ala yo mas yo mas yo mas apa kowe ra kelingan dolane ngomongku ana latar padha lelungguhan kegocekan karo aku moga-moga aja nganti gawe gelo ngoti nongo tinebeno mring rometo ala yo mas yo mas yo mas apa kowe ra kelingan dolane ngomongku ana latar padha lelungguhan kegocekan karo aku
Yani te kuda rantak-rantak pacak baris lampairo Kiai Jamati Joloroso Bende beri tambur kang musya mangungkung Pratondo perang prajurit Maju, maju bebela nusa lan bangsa Kuda Praneso Kiai Jamati Joloroso maju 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 Sioko Yetoco Sioko yuk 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 budal budal Gelar Toto Sioko prajurit kuda pinayangan lemban condilan ayoko netepi darmaning sang satriya prajurit Sioko hangayahi karya amrasto angkara murka ayu rahayu Kiai Joloroso Budaling sang prajurit Yani te kuda rantak-rantak pacak baris lampairo Kiai Jamati Joloroso Bende beri tambur kang musya mangungkung Pratondo perang prajurit Maju, maju bebela nusa lan bangsa sampun ketinggalan budaling prajurit kuda kan sampun rata-rata pacak baris Kiai Jamati Joloroso ingkang sampun sawekta siaga angaya peperangan ing siang punika Gelar Toto Sioko prajurit kuda pinayangan lemban condilan ayoko netepi darmaning sang satriya prajurit Sioko hangayahi karya amrasto angkara murka ayu rahayu Kiai Joloroso yuk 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 budal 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 oh kakak oish ah oh ayah Lolo hais lolo lolo ya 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 buka sidik Jos. buka sidik Jos. lolo lolo hais lolo lolo ya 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 buka sidik Jos. buka sidik
jancuk tenan kok milih dadi kowe kok. Tangi pindah, ayo pindah. Kuwi nggone Abi, ayo pindah. Pindah. Nah, dadi ki manut ngono. Sok menahi nek jadel nggawa ndol. Hah? Sok menahi nek jadel nggawa ora Nggawa kok bangane tua-tua jilah ya. abi. Gowo gawane ming tua-tua bener. Ngawur. Manggon gone jeragane iki lho. Ayo manggon. Ayo. Nah. Iya. Iya. Kene ket manyalu gawe rung oleh matane wis lali lah. Alhamdulillah. Demit genset iki ngene iki oleh ngerti duit. Semoga Mas. Nah iki kerawan dulur lawas niki mau. Pripun? Kerawan dulur lawas. Aja kerawan nek kerawan ki demit. Wo. Berani Ayo. demit. Kan suwe ra ketok, Bang. Kancane dhewe teko ngono Wah, wae. kancane dhewe teko mau. Ya, sugeng rawuh Mas Eko. Nggih, sugeng rawuh, sugeng panggihan malih Mas Nur Tritomo. Nggih, matur nuwun. Kanca-kanca kudu praneso. Iki kok janur gunung sampean Nggih, niki tindak wau mriki. mlaku-mlaku terus sawah kok krungu jatilan. Tak dile, oh, bono jatilanku piye. Ah sampean sibuk nang FB kok mau sirah kok digajluk-gajluke tembok barang ya. Iya. Apa? Ah, kedah-kedahe le ning nggon jatilan ra payu yo golek gawean liyan. Ayo iki kangen rugonge apa piye sampean? Nggih, kangen kok Wo, nas. Yo tenan. Semoga Mas Eko digayengke langgam-langgam Mas Eko. Iki pamundutan Ibu Niki pun Yohana. nonton niki. Sampun. Apa di Semoga. anu niki? Waduh, guys. Lali kabeh lagune iki. Iki bebas ya. Bebas semoga. Niki panyuwune sing kagungan dalem Romo. Oh, nggih. Sing iki aku ora iso kabeh ndelala iki. Wah, jan. Stasiun sik. balapan pun apa? Anu sik wae. Apa? Sing lawas-lawas Sing yo to, Mas. lawas. Lawas sik wae. Nggih Tangan niki apa? kalian napa derek Bela Sungkawa nggih kala wingi seniman kita nggih Bambang Rabies sampun sowan wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Suwargi langgam. Mas. Derek nggih, derek Bela Sungkawa mugi-mugi dipun tampi amal kesaenipun. Amin. Nggih, dipun papanaken ingkang sak saenipun. Amin. Nggih. Oh. Lagu niki wae Mas Nur ya. Sing melenceng karo kono sik ya. Semoga Soale Mas. rada ora apal kabeh aku. Nggih, Ya semoga. lali biyen ra iso saiki lali. Lah anting-anting niku mosok mboten apal Romo. Ya lali tapi. Mboten napa-napa. Cuman Nggih, Mas Eko, nggih. semoga Mas Eko. Waduh. Oh, Saiki mundak nyandang pawang barang. iki pawang, apa penyanyi, apa penari jatilan, gak omong tukang celiwik iki. Wih, tukang rosok nak ngerti. Ngarepe rolet ya kuwi mau nggone. Semoga Mas Eko. Syuting, Mbak. Kasmaran lungguh jejer kadya mantena muga-muga iki dadi kasempatan monggo kasmaran Anu suarane sih apik ya Bi sebelahne Bi. tekone sik ora apik. Semoga Mas Eko. Monggo kasmaran bersama Kudo Praneso.